sing loncat riyen, siap. Pengen ngerti kaya apa jogete. Oh, salsa Aduh, alah. salsa bilaut ki jogete jos kuwi. Oh, Apa wis tau roh jogetanku to? Kira-kira. Ning isor wae nduk kene. Nggih. Ben luwih leluasa ngene Anjlok, anjlok. Sing anjlok sirahe sik napa? Oh, sing gendong kula. Tenan lho iki, tenan lho iki, tenan lho. Bojoku wis 30 tahun ora tau tak gendong kok kowe tak gendong. Lah ya ora apa-apa, malah men pengalaman gendong. Kowe ora ngerti to di streaming bojoku nonton kan lho. Ora apa-apa. sih. Kene gendong. Kowe seneng Mas gendong. kowe seneng to yen kok bengi aku njaluk ora dikeki. Jaluk apa? Ana ya. Njaluk Bragung mergo gede dhuwur. Karo pengarang lagu anu Tali Kotang. Sapa? Lagune apa kuwi? Sapa? Mas Wida. Hah? Mas Wida. Heeh. Mas Bontot. Mas Bontot kuwi. Wis pokoke iki kelompok seniman seniwati Klaten. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Sungkem bekti dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Klaten, para seniman Klaten. Salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman Klaten sedaya kemawon. Nah, iya ana bintang tamune lho kejaba jenengan Pak Digareng. Sapa Mas? Oh, iki istimewa. Lagi bengi iki bergabung dengan Madangkara. Lah. Sapa Mas? Iki Waranggana saka Laladan Gunung Kidul ya, Mbak ya. Gunung Kidul. Yen ra kleru Mbak Uut Salsabila. Uut Salsabila. Ah, men sampean tepung yo men jumeneng. Nggih. Kutak tang tak dang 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 dang. Oke, berpacu dalam melodi Mbak Uut. Yo. Ora enak. Apa? Aku kenapa tepungan karo iki? Heeh. Lah wong iki sing bocah wae sing anu aku kok. Oh, wis tepung kan biyen. Lah, takono bocah iki lho. Aku makane nyebut jenenge iki bingung mergo angel. Akhire nyebut jenenge dhewe iki oh selabillah. Kosek-kosek. Sampean ki jarene bapakku. Iki wis wengi iki wis ngakoni nek aku anake. Oh, wis. Ning kok nyebut jenenge anake kok bingung. Wong sing maringi jeneng ki nek ya sampean to mbiyen. Aku ngekeki jeneng kowe iki dalam keadaan ora sadar. Menden dhuwur kuwi pasang. Alah, nggih. Uut Salsabila. Uut Salsabila. Uut kuwi cekake gampangane diundang Uut ning Salsabila. Kuwi Salsabila ki artine salah satu biduan lama. Oh. Salsabila. Iki lawas to, Mbak? Lawas iki. Walah, alah. Mau ganti prodo wae. Saking lawase wis suwek ngantian. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Ugi menika Bapak Ibu petinggi pejabat PT Adikarya juga Jasa Marga dan juga tak lupa kepada Bapak Ibu tamu undangan ugi warga masyarakat pecinta wayang kulit sedaya. Derek pitepangan baleni ya Pak Gareng senajan maupun dikenalke kalian Pak Dalang kula Uut Salsabila saking Gunung Kidul Yogyakarta. Mone omahe ora Gunung Kidul, Mas. Terus omahe Bedor Kidul. Bareng gede pindah ning gunung. Kok iso nek cilik bedor. Ya ampun ngoten to ya. Gunung Kidul, Gunung Kidul. Anu pase ndi, Nduk? Gunung Kidul ki luas. Pasipun menika Semin. Oh, Semin. Pun pirsa Semin.
Embuh. Semen ki ra kleru saka apa Cawas Munggah. Nggih. Kedarahe ngene Pak Yanto kan. Aja kok kandhane aku wis tau manyang ngene iki kok gitu. Wis tau ta? Takoni. Sampun. Sik. Pak Yoyo. Yoyo wayang ning ngono dalam rangka apa? Dalam rangka bersih desa, bersih dusun. Oh, kuwi lho, ngono. Pak Yoyo kalian Mbak Kesi menika couple goals. Apa? Couple goals. Kok keplek-keplek. Tegesnya pasangan idola. Jadi beliau berdua ini saling bersinergi sik kakung dalang sing putri pesinden. Nah, menika role model atau idola para pesinden-pesinden. Termasuk saya mengidolakan beliau. Iki sing diarani tontonan ya tuntunan. Leres. Gawe gelar tontonan iki ya iso tuntunan, iso dicontoh karo sing nom-nom kuwi. Nggih, Pak, leres. Bu Kesi menika wah jan luar biasa. Wanita yang cantik dan penuh kasih sayang Pak Yoyo. Wes, Jenengan niku juan pikantuk garwa Bu Kesi niku Kesi. Anugrah ya. Anugrah. Aku ki lho tipe wanita setia. Lah aku ya setia karo sampean. Kapan aku njaraki wong wedok liya lene sampean? Ra tau Bu Gesi. Iya setia. Ya wong ana Kesi kok ya ora tau. Iya. Nek ning ngarepe nek mburine Yo ora wani tetep. Pokoke Kesi iki wanita sempurna. sempurna. Pinter, ayu. Ya toh, gemati. Gemati penuh setia, kasih sayang. penuh kasih sayang. Buktine Pak Gareng. Sing terakhir. Terakhir lho, napa? Gampang dihapusi. Wah, nggih mboten nek niku wong Mbak Kasih niku pendidikannya tinggi kok gampang dihapusi mboten mungkin. Yo. Kados Pak Yoyo niku nggih mboten mungkin nek wong dilihat dari non sewu Mbak. Pak Suryane Mbak, enggak dadi. ojo Pak Yoyo ngono ra kuwe nak. Lah sinten? Ki Cahyo Kuntadi ngono lho. Pak Yoyo. Lah tapi kan panggilannya Pak Yoyo enggak terkenal. wis salah alamat kuwi asline. Kita Mbak Kasih. Ki Cahyo Kurcaci. Kurcaci ki cilik. Oh. Nggih, ingkang baken nderek Mangayu Bagyo, nderek ndedonga awit sampun diresmikan jalan tol, mudah-mudahan membawa jalan rezeki juga. Amin. Tadi tol artinya nek jenengan mau apa? Take on location. Nggih, nek saya tol itu juga ada artinya Pak Gareng. Apa, Dok? Transportasi optimal lancar. Amin. Jadi semuanya apa? Dengan lancarnya transportasi, lancar Betul. juga ekonomi. Leres. Dan bidang-bidang lain. Membawa dampak yang baik bagi warga sekitar, juga Amin. bagi warga masyarakat Indonesia. Kados kula panjenengan nika rak nggih sangat terbantu toh dengan jalan tol. Nah, Sering manggung luar kota. sing mobilitasnya tinggi Betul. dengan adanya jalan tol pasti terbantu. Biyen Semarang Madiun kuwi 6 jam. Nggih. Saiki iso tak tempuh 3 jam. Heeh, kok Solo malah mung sak jam. Lah, nggih. Pokoknya tepuk tangan sekali lagi untuk PT Adikarya dan juga Jasa Marga. Nggih. Matur nuwun. Lah mila saking menika lho Mbak Ut, menika Nggih. sisan damel nggih. Monggo. Wonten pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbu permintaan lagu dari CVMDM. Subkon rambu-rambu di bawah pimpinan Pak Yono Algo Jali dan di bawah pengawasan Pak Misnan Adikarya ngersakake lagu Bajing Loncat. Nah, Nggih, Bajing Loncat dipun kersakaken. Ugi kala wau wonten titipan salam ugi. Nggih. Menika ngendikanipun ada tamu undangan Bapak Profesor Dr. Suyono. Lenggahipun wonten pundi Bapak? Pidalem saking Tlaga Prambanan ngendikanipun. Wau kentun lelagon saking keluarga Gunung Kidul lagune Ninggal Katresnan. Nggih. Pun mang pilih ingkang pundi riyen, Derek. Nggih. Monggo. Bajing Loncat riyen siap. Pengen ngerti kaya apa jogete. Oh, salsa Aduh bilaut. alah. Salsa bilaut ki jogete jos kuwi. Ah, Apa wis tau roh jogetanku to? Kira-kira ning isor wae nduk kene. Nggih. Ben luwih leluasa ngene pola. Anjlok. Sing anjlok sirahe sik napa?
Oh, jeng gendong kula. Tenan lho iki, tenan lho iki, tenan lho. Bojoku wis 30 tahun ora tau tak gendong kok kowe tak gendong. Lah ya ora apa-apa, malah men pengalaman gendong. Kowe ora ngerti to di streaming bojoku nonton kan lho. Ora apa-apa. sih. Kene gendong. Kowe seneng Mas gendong. kowe seneng to yen kok bengi aku njaluk ora dikeki. Jaluk apa? Ana ya. Njaluk gendong. Ayo, anjlok. Ayo, aduh. Oh, Pak Haji. Masa kaji kok gendong presiden. Lah sak putune ya oleh ae to. Hobi kok. Ah, iya. Dibawane Mbak Ut nggih. Nggih. Bawan. Non. Bawane bugasi mawon. Oh ampun. Lah lajeng mawon. Nggih, lajeng mawon, lajeng mawon. Sing slendro? Derek. Oke, nggih, slendro mawon. Nggih. Coba diaturake bajing loncat Monggo. oleh spesial bintang kita kali, Mbak Uut Salsabila Gunung Kidul. Ngemate aku. Pakata diaturaken Madangkara. Yuk. Hoi.
Nggih, Mbak, tarik. Hiji. Matur nuwun, kalau ingkang ngersakaken mugi rena ing penggalih. Amin ya rabbal alamin. Pak Yoyo, Pak Cahyokun tadi. Nah. Itu komplit. Aku wis kono ngomong sik aku tak megah-megah sik. Lah nggih jenengan ambek niki wae jane anu lho, musike sanadyan seru ki ning jogete sampean ki ya metu suarane. Oh, mak krengket ngono ki tak kira ki panggung. Aku lali budal rene mau urung tak kei oli. Jebulane balunge ki muni, Pak. Oh, ki olahraga salah mongso yo ngene iki. Nggih. Niki pripun lajeng kula golekne kanca. Sapa? Mbak Winong Nawangsih. Nggih. Oh. Mbak Winong Nawangsih. Jenengan lak kagungan campur sari napa Mbak nika Guntur napa? Guntur Madu. Guntur Madu. Guntur Bumi nggih. Kolaborasi kalian Siden Madangkara. Nggih, matur nuwun atase kula penyanyi Gunung Kidul saged ditimbali berkolaborasi dengan Pak Yoyo serombongan niki tak nggih. Seniman ki ora mawas di papane sing penting bareng-bareng berkarya mugi kawruh ing bab budaya. Leres kados pertunjukan dalu menika bukan hanya menampilkan napa nggih Pak peresmian jalan tol juga tetapi kolaborasi antara kemajuan dan juga kearifan lokal. Betul. Modernisasi kalian menika budayane rak mboten dilalekke. Betul. Monggo. Ini saya Minong dikancani ki Mbak Yumu sasal bilaut ki. Ngeten kados jambe sinigar ya Pak De ya. Kados jambe sinigar to nek ngeten niki. Ya ayu kabeh pokoke aku selera kabeh. Jenengan tengah ben Moh aku kok mbok rayah. Mbot. Lah men kaya pancuran kapit sendang. Nah, pancuran kinapit sendang ngeten iki. Sing marake nyedake umur ngene iki lho. Ngopo? Iki wong wedok ayu-ayu lanake kaya aku ngene lak ngentekke omah ngentekke sawah iki lho. Mboten napa-napa. Kira-kira piye Dek Winong? Nek mboten kok ngentekne omah ngentekne sawah ya apa isih. Ndek kita entek bermantu to sampean Pak De. Entek, kanggo modal mantu entek-entekan kok. Iya, kaya isih. Ora sing mantu aku kok sing ngitung kowe to. Mboten. Wis gemati ya kuwi karo sampean. Nggih to. Niki pelok 6 nggih, Pak. Nggih, nggih. Wow. Ninggal katresnan kalau wau kolaborasi Mbak Uut kali Mbak Wino. Katur Pak Suyono, salam saking Gunung Kidul. Ugi kagem menika ingkang kagungan bengkel Dinamo Pak Slamet wonten Jogonalan. Ajeng menika nggih titip salam lancar nggih. Nggih.
Ugi kulaturaken dumateng Pak Oka, matur nuwun sampun kepareng-paring support kathah dumateng kula sak kanca. Uga iki ditunggoni kanca-kanca WMC lho. Ya, Wayang Mania Community. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Terima kasih. Nggih. Kono. Dibawani mboten Pak Yoyo? Kula tak ngampil bawanipun Genduk Winong nggih. Nggih, monggo Mbak Winong. Coba kaya apa? Niki sing kula kenek kula gandengke kalih tembang Ninggal Katresnan. Nggih. Pak, tapi ini anu ya Pak, saya minta maaf kalau suaranya nanti agak groyok-groyok gimana gitu. Oh, ora apa-apa, suaramu ya ora apa-apa. Groyok. Groyok tak kopro ing ora. Iya, suaranya Dalangipun Pak Groyok, suarane ya. Ora groyok grobyok aku. Ora masalah, aku percaya lek sampean tetep bening apik. Ayo ngene. Ya, Wong saya pokoke wong ayu gede sakit hari ini. pangapurane. Nggih. Aman tapi. Coba elek kleru idak. Kejemen ora nggih. Ya nang. Bismillah. Jaranan dangdut kreasi rineng keindahan beksa Nano senterewe jaran pegon Donya iki ora ana sing sempurna iki ya iki. kok iso? Lho, tenan, lho donya iki ora ana sing sempurna. Winong iki bocah ayu, pawakane apik, suarane becik, iso golek duit, urung dibojo. ya Allah, saya tuh masih kecil kok bojo toh. Saya tuh masih kuliah loh Pak D. Jangan Semester piro, no? gitulah. Saya tuh masih semester 4. Jangan cepet-cepet. Nggak mau cepet-cepet takut Setok enggak. kuliah kok kecil, sing SMA wis manak loro akeh kok. Astagfirullah. Nanti dulu toh Pak D, biar saya tuh kuliahnya lulus dulu, biar SPD dulu, ngono loh Pak D. Nah, ini SPD iki sepeda. tuh. Oh, Sarjana pendidikan. Oh, tak kira sepeda. Ya itulah, bismillah pangestunipun. Kejarlah cita-citamu setinggi langit. Iya, amin. Pangestunipun nggih Pak D. Aja rabi-rabi. Iki sinden nom-nom nang kene iki trauma rabi kabeh modele. Maksudnya piye awakmu dhewe to kowe? Maksudnya takut, maksudnya takut Pak. Iya, Mbak iya. Birgita lho, umurnya wis cukup tapi kon rabi gak gelem. Ya ben lagi seneng ngono kuwi ya. Ya nang. Luas gemas nuju prana pinter agawe prangto Kok pindah? Son dhewe sing ora turu. Pasang sirup. Dudu gandenge kuwi ngawur. Dudu to. Nggih. Sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno. Matur sembah nuwun. Digarap rong ramban, sepisan dangdut, kedua jaranke. Untuk yang pertama kula nyuwun ingkang nyumanten Mbak Uut, mangga. Sok. Nggih.
Yo, buka saking kendang Mas. Yo, dangdut rumiyin. Dados.
Jawa Timur ya Mas. Niki pancen sadurunge ndelek Mas Yoyo ki penari sing mangane sente. Penari jaranan? Penari jaranan. Penari jatil. Jatil. Sente rewe khusus iki ya Winong iki wis. Luar biasa. Pokoke dipangan wis pokoke karo Winong. Mbak Ut ya luar biasa. Pokoke anggere kerep gabung kalian Madangkara suwi-suwi ya apal. Lah pripun to Pak Yoyo? Kula niki pun ngagem seragam Madangkara lho. Nek pun ngeten iki ketok ya arep melu terus. Amin ya rabbal alamin nggih. Mboten dijak ya melu ya Bunda ya. Lah niki nggih. Katur Pak Komisaris Utama. Komisaris Utama leres. Asmanipun Bapak menawi adikarya menika Bapak Dodi Usodo Hargo. Nggih. Pak Dodi. Nggih. Pun aturaken menika Banyulangit. Monggo salah dipun aturaken pamundhut saking Bapak Komisaris Utama. Banyulangit. Monggo dados.
Terima kasih, terima kasih. Iki jenenge suwuk ruda paribeksa. Walah. Nuwun Banyulangit, mengaturake komplit nika. Apik iki wis seneng aku garap. Kreasi yo ngene iki, Pak. Iya, kreasi dumadakan. Jomene Banyulangit ya lagu ayang-ayang, iming-iming ngono mesti. Kecil ngono ya. Kecil wis. Aja meneh kok diiming-iming, dineglake wis tesantai kok. Ah iya. Nggih. Pakde mangke kalajengaken nggih gara-gara Oh, Mbak siap, Ut. nego dawuh, nego dawuh. Tak bacet ning lampah. Nduk.